Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal ifati yasduru sakhau wal hayau wasobru wal musamahah. Lan iku sangga sifat ifah, menjaga diri. Yasduru cukul utawa timbul asaha apa sifat loman. Wal hayau lan anduweni sin. Wasobru lan sabar. Wal musamahatu lan seneng nyepuro. Di antara toto kromo apik sing apik diceritakno satu persatu, bisa ono bape dewi-dewi sing akibat teko sifat musa, sifat ifah, yaiku loman. Wong nek jiwane loman iku tandane wong wis apik toto kromoni. Tapi suwali ini uang mau jiwane nyengit, iku tandane sek olo toto kromoni. Sampai ono yang hadis, Gusti Allah Ta'ala ngendiko no hadis kudesi. Gusti Allah nandur wit-witan ono yang bumi, sing diarani wit loman, iku sindiran ya. Bungkai mancep kono ing bumi, godong yang gembraya sampai teko langit kono, sampai iso teko swargo. Sopone wong sing waktu nok bumi ku loman, wong mau bakal iso kanut wit-witan mau sampai iso mlebu swargo. Terusnya hadis Gusti Allah ngendika, Gusti Allah nandur wit-witan sing diarani wit nyengit. Bungkai mancep ana ing bumi, godhonge gembrayak sampai teko neraka kono. Dadi sapane wong sing waktu nok bumi kok sifate nyengit, wong mau bakal diseret wit nyengit mau sampai mlebu neraka. Sampeyan saiki ape takon, Pak, kula benjing mlebu swarga apa mlebu neraka? Jawabane sampean loman apa nyengit. Nek sama sek nyengit, berarti tata krama sampean sek ala neraka panggonane. Sampean kok loman, tandane sampean tata kramane wis apik, swarga panggonane. Gak usah ditakokno, jawab dhewe-dhewe. Loman iku seneng nyerahno apa sing diduweni ring wong liya. Rumangsa bangga seneng nalikane iso mbantu wong liya, khususe wong miskin. Nyengit iku wis akeh kurang akeh, eman sesuk gak koman. Duwe ndok dhewe eman, pitike pirang-pirang gak tau ora rasane ndoke, ngrasakno rasane pitike. Bareng kena telo mati kabeh rasakno. Wal khayau duwe isin, tandane wong tata kramane apik maneh, nek apik nglakoni Allah iku isin. Sungkan. Ayo sampeyan saiki nek mbeling sik isin apa gak, wong gak ndek isin arane gak depisin. Wong gak depisin iku tata kramane Allah. Tata krama Allah berarti ibadahe durung gul. Sik alamate neraka. Dirasakno dhewe-dhewe. Saiki kesalahan tingkat ringan waktu zaman sek sekolah. Saman waktu sek sekolah iku pamane mbeling. Eleke sekolah iku apa? Gak mlebu. Bijine elek, isin apa gak? Anek bijine elek nang gak isin iku tandane gak depisin. Soale saman zaman sekolah iki sing disensir kan biji. Danem. Dan melek abang kabeh nang guyang guyu cekikak cekiki arane wong gak depisin.
Wong ngono ku durung duwe tata krama waktu masa sekolahe. Semono ku sampean duwe kesalahan no sekolah gak mlebu. Sekolah kari kok mengsem. Gak izin. Iku arane wong gak debisin. Wong ngono ku gak duwe tata krama. Iku mulai kelas ringan lho. Sampai kelas berat sampean gak poso. Padahal gak poso aku melanggar larangane Gusti Allah. Lah kok terang-terangan wani mangan. Iku arane gak debisin. Wong ngono iku calon roko panggonane. Tandane tata kramane ora. Wong nek duwe tata krama khate lho, kan gak poso. Sungkan ngapa mangan nok dalan. Mangan sengitan-sengitan nok jero kamar dikancingi. Lawange lapis telu saking wedine konangan tanggane. Padahal dheweke head gak poso. Iku arane duwe isin. Ya terus no dewe lho. Sampean gak iso ngaji, pelongok. Lawa ngaji pira iso. Mau ono bocahnya gua gaya kaya Gatot Kaca. Oh yo. Bareng tak kongkon. Maca ayat kursi lah kok gak iso. Bareng ya maca ten Quran kula mboten iso maca tulisan Arab. Wong Lamongan kok ana ya sing gak iso maca tulisan Arab nang gagahe kaya Gatot Kaca. Gak puantes dadi wong Lamongan, sing puantes dadi wong Jepang ngono. Tak lo sampean gak iso maca tulisan Arab mboten. Lanang, ngene kok payo rabi biyen. Iku gak depisin. Wong Lamongan nang gak iso maca tulisan Arab gak depisin. Wong Lamongan Islam terbesar di dunia kok. Islam paling akeh sak donya iki Lamongan. Lah kok sik onone wong Lamongan gak iso maca tulisan Arab. Iki biyen niku kaya apa ceritane padahal anake pegawe. Bapakne pegawe biyen. Iku arene gak depisin. Wong ngene iki tata kramane ala, ya ngono ku wong neraka panggonane. Dititene lho ibadah itu belum tujuan. Tujuan ibadah supaya sampean tata kramane apik. Waso bersabar uga tandane tata krama apik. Wong gak sabar gagal semuanya. Sampean kepengin pinter sekolah kudu sabar, betah-betahno belajar. Ngapalno dalu-dalu ae wong padha turu. Sampe wani ndonga ring Gusti Allah, direwangi poso Senin Kemis. Dibetah-betahno mergo kepengin pinter. Iku tandane wong tata kramane apik. Tapi sing paling apik tata krama sabar iku betah-betahno ninggalno kaelekan, betah-betahno nglakoni kaapikan. Dikuat-kuatno aku gak nglakoni iku mergo iku salah. Dikuat-kuatno aku tak nglakoni iku mergo iku bener, senajan abot sanggane. Dilakoni mergo kebeneran. Betah-betahno ngene iki tandane wong tata kramane apik. Dikuat-kuatno. Game sampai oparane iku ana cerita nek gone hadis e Kanjeng Nabi. Ana wong disekarep mlebu swarga mergo nek donyane diparingi sabar. Ana wong kere banget jare Kanjeng Nabi. Kere mangan paci gak ndek apa-apa cah wis ora kere gering-geringen gak waras-waras mari ngelundase linu dengkule senep wetenge petombo gak duwe duwe dibetah-betahno gak jalukan senajan kere gak ndek apa-apa sabar gak tau ngersula senajan lara macem-macem. Suwe-suwe cah wong loro tambah nemen gak iso tombo ya mati. Bareng mati wong kere mangan pace sing gering-geringen mau besok no akhirat dipetuki Gusti Allah pribadi. Petuki Gusti Allah langsung. Gusti Allah takon kon ngerti biyen kon tak dadekno wong kere mboten Gusti. Kon ngerti biyen nang donya tak dadekno wong sing lara-laranen mboten Gusti. Coba ndangan.
Warang dangak tetok nono suwargo sing apike setengah mati. Wis hiasan-hiasan macem-macem sak widodarine ning plongo guyu cekikian. Gusti, ana apa? Kagungane sinten iki lho, awakmu sing tak sudana ya wekmu. Gusti. Kula kaangsal suwarga sing apike ngoten niku ibadah pundi, Gusti? Wong kula biyen sembayang ya arah sarasen. Wiritan males ngaji kadang kala, kok iso duwe ganjaran sing apike ngoten, suwarga apike ngoten. Niku ibadah sing pundi lho, kok niku ngawur ae. Suwarga sing apike kaya mengkono gak iso ditebus melalui ibadahmu. Melalui poso, melalui wiwiritan, melalui sembayang. Lah kula kok angsal ngoten niku ibadah sing pundi, Gusti? Yaiku gara-gara kon waktu nok donya. Tak paringi dadi wong loro sabar, gak tau ngersula. Awakmu nok donya tak paringi dadi wong gak duwe dhuwit sabar, gak tau njalukan, gak tau nyolongan. Mergo sabarmu, sabarmu, sabarmu waktu nok donya, awakmu tak kei balas budi teko aku. Koh swarga sing apike nomor 1 pen. Dadi sembah ana apa ibadah iku besok ana ganjarane totalan ana batasi. Sembayang oleh pirang trek, poso oleh pirang trek. Tapi nek sabar ku ganjarane gak usah totalan, ngemek dhewe sak karepe. Dadi sing paling apui balasan besok nang akhirat iku balasane wong sing diparingi coba-coba gelem sabar. Gusti, ana apa? Kula lebonane Gusti swarga sing apik niku lho, aja kesusu. Awakmu sing duwe tugas maneh. Tugas mau malih Gusti. Awakmu biyen lak dadi wong kere, nggih. Dadi wong loro-loronan, nggih. Saiki delokno ora-ora mahsar. Wong sak warat-warat iku sing ngantri padha udah ping perintul, gak katokan, gak sandangan, gak mangan, gak ngombe sing susah setengah mati. Dolek ana. Sopo sing biyen tau bantu awakmu? Mergo awakmu wong kere. Cekel. Lebokno swarga. Sopo biyen sing tau bantu awakmu? Kok awakmu lara gak iso tombo gelem ngemai. Cekelen lebokno swarga. Ih, memone. Kok dikae memone mbek Gusti Allah. Diturno malaikat ben numpak BMW. Tuit tuit tuit. Wong teng plongo kabeh ndoleki. Petuk wajah. Wajah. Sinten niku kok gantenge kaya malaikat mosok lali, wong tanggane dhewe kok lali. Mboten tahu kula nggih kenalan sampean sing gantenge kaya ngono. Mosok lali. Iku lho Wakman ngimbang. Wah. Wakman kiri biyen. Iya. Saman lali wajah biyen. Saman teko undangan saman go berkat. Aku saman kei berkat wajah, senengku setengah mati. Sa anakku tak pangan kruyuk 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 wetenge lesu, anakku pirang-pirang dino gak mangan. Bareng saman kei berkat senenge setengah mati. Eh malaikat, wajah iki biyen bantu aku berkat siji. Aku biyen wong kere mangan pace, berarti wajah iki pembantu wong kere. Ayo ki memone lebokno swarga. Wajah mlebu swarga perkara berkat. Yu hadis sing kula rubah dadi dongeng. Mlaku maneh petuk wajan. Wajan wajan sampeyan iku sinten? Ah mosok kok lali. Wakman kere, eh masalah Wakman, Wakman kok gantenge kaya mengkono. Wah, aku mlebu swarga. Sing apik setengah mati durung tak leboni. Aku sik durung karuan man, durung ditotal. Wajan, sampean lali biyen. Sampean teko pasar nggawa katok telu. Sampean enakno aku siji. Wajan, aku bareng sampean kae katok iso mergawe buruh-buruh ring sawah. Malah oleh hasil. Malaikat, wajan iki biyen bantu aku katok siji. Ayo, kih memone lebokno swarga. Lho, wajan mlebu swarga perkara katok. Dadi wong kere aja dinyek lho. Wong lara-larane sing sabar aja dinyek.
iku alate Gusti Allah kanggo nglebokno swarga wong sugih-sugih. Wong sugih gak ditulungi wong kere, kelongkongan gak kira iso mlebu swarga. Jendel-jendelno sugih. Khususe nang wong kere lara nang cepet ditambakno. Wah, aku gedhe fadilahe gak karu-karuan cahe. Kowe deling-eling wis gedhe-gedhe, aja mlete dumane sugih dhuwit, ndel-ndel anake wong sugih. Wal musamakah tandane calone penduduk swarga sing tata kramane apik seneng nyepuro ring wong sing salah ring dheweke, sing nyalahi dheweke. Dadi seneng nyepuro. Upamane sampean digelakno atine, terus wong sing gelakno gelem mara sepurane kang yo aku ingin salah yo wis gak apa-apa. Wong sing seneng nyepuro ring wong sing salah ring dheweke iku tandane wong tata kramane apik. Gua kok metoto kaya golok sampe pirang-pirang wulan gak waras-waras iku tandane wong tata kramane ala. Wong urip nang donya iku cobane akeh. Coba sing paling gedhe yaiku dilarakno atine dening tangga kiwa tengene. Ati sampean digelakno ati sampean, dilarakno ati sampean, mbok yo disepuro. Wong nyepuranane ku tata kramane apik kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi biyen niku sing paling ngobrak-ngabrik Kanjeng Nabi, paling gelakno atine Kanjeng Nabi, paling ngelarakno atine Kanjeng Nabi ku wong sing jenenge Abu Sufyan. Abu Jahal. Abu Lahab, bangsa abu-abuan kabeh. Perang Badar sampai kaya mengkono kedadiane Kanjeng Nabi sampai geger gendroyono gara-gara Abu Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Kanjeng Nabi diusir teko Mekah, diubrak ring Madinah ya pimpinane Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab. Kaya apa nalikane Kanjeng Nabi kuwasa sehingga Kanjeng Nabi menang total. Abu Sufyan wis ngedan saking wedine gak urung dipateni aku biar sing ngantemi Kanjeng Nabi aku, sing ngracun Kanjeng Nabi aku. Gak karu-karuan kaya apa? Sahabat-sahabate Kanjeng Nabi wis padha ngruntel pisan iki aku sing ngetok kuping Abu Sufyan, rasakno nek ketok-ketok iki kon irunge Abu Sufyan. Wis Sayyidina Ali siap nggo pedang ape ngetok-ngetok Abu Sufyan, Abu Sufyan gak berkutik. Lah kok Kanjeng Nabi ngendika, muga Abu Sufyan sing edan nang jero omahe gak wani metu, mesti kepung para sahabat ape dipateni. Lah kok Kanjeng Nabi ngendika, sapa sing mlebu omahe Abu Sufyan aman yo. Bebas Abu Sufyan gak diapa-apakno. Bagaimana Abu Jahal sing wis mati anake diangkat dadi panglima perang lho. Sehingga dadi pembelane Kanjeng Nabi. Padahal Abu Jahal wong sing paling ngelarakno atine Kanjeng Nabi, malah anake diangkat. Nek awakmu gelem apik karo aku, senajan bapakmu ngelarakno atiku, awakmu tak angkat dadi panglimaku. Itu Kanjeng Nabi ya jajal kok sampean ngono. Ana wong nyolong pitik sampean, pitik limo dicolong sedaya, diadakan teko njuk sepura kira-kira diapakno. Kentes gulumu kon teyeng rasakno kon nak ngono. Apa maneh wedok jajal sampean dilarakno ati sampean, kudung sampean telu dicolong sedaya, dadakan teko njuk sepura kudunge tak del Mbak, sama sepura ya kira-kira diapakno. Itu nih. Iku harane wong tata kramane ala, wong tata kramane apik iku seneng nyepuro kaya Kanjeng Nabi biyen. Wal qanaah lan triman, tandane wong tata kramane apik maneh triman. Gak kurang. Hati-hati lho wedok-wedok iku. Bakal tabeh dadi kawulane cah lanang. Anik kapan gak triman ta? Dikono kudukno kudung abang kurang kuning. Tukono kudung kuning kurang ijo. Tukono kudung ijo kurang kudung putih. Lah iya kono, sesuk lak dibungkus kain putih kapok. Gak ono titike kurang. Yo gak triman, ngersula bisa-isane ngersulonan. Ku critane akeh lho cah wong triman iso mlebu swarga iku.
Yes, bujune lekoyo saite ditompo mbek legane ngatis Mas, gak bujune gak lekoyo. Gak lekoyo ta Mas, sing penting selamat awake waras gak opo-opo. Oleh kaya duit, oleh kaya 5,000, ya alhamdulillah tukok nomangan wak juwi ae panjene 5,000. Bojone kaya 50,000, mbok yo eling tanggane, Mas aja enak-enak tanggane gak ndek duit iki dikeki saitik. Iku arane wong triman uta calone penduduk neraka, calone penduduk swarga wali. Wong gak triman calone neraka, kurang. Kapan titike? Oke lho saya wong gak teriman. Wis oleh bayaran 1,000,000 sik kurang korupsi maneh 500,000. Wis oleh bayaran 3,000,000 kurang korupsi maneh. Suwe-suwe ditekek malaikat melet, kapok mati melet. Wis dibayari kok sik kurang iku gak teriman. Dadi kudu iso lho sing ngatur ekonomi ku biasa wong wedok lho. Wong lanang sing bakal ndolek, wong wedok sing ngumpulno. Nek sing wedok ngumpulno iso cah dadi ku bayarane bojone iku aja dientekno. Kaayane bojone aja dientekno. Cara undang-undang tekno surat Baqarah, sepertelon cukup gak cukup dipangan, sepertelon disimpen kanggone ana kebutuhan-kebutuhan, sepertelon kanggo kepentingan ibadah. Termasuk ibadah biayai anake sekolah. Tapi kudu ana sepertelon sing disimpen lho. Bojone tadi tukang batu oleh kaya 30,000 kudu nyimpen 10,000. Disimpen gone wis rada akeh 10 dina oleh 100,000. Tukokno pitik oleh loro. Kok pitike cilik-cilik 50,000-an. Pitik diingoni ngendok-ngendok jangkrak. Tukokno wedhus. Wedhus dieman-eman diingoni jangkrak. Tukokno sapi. Dadi sapi 10 didol kena gelungo kaji wong loro, padahal sing lanang tukang batu. Itu namanya wong wedok sing iso ngatur, jare Kanjeng Nabi at-tadbir nisful ma'isyah, iso ngatur iku 50% ekonomi sukses. Tapi nek wong gak iso ngatur, lah iya wong biar bayarane bojone 1,500,000, rokoke sedina apa jisam suluru piro jisam suluru itu, ayo saya ini larang 20,000, rokok itu 600,000, bakso ini yang wedok sedina pindu 20,000, 600,000 gitu ku bakso sampai rokok itu entek. Akibatnya korupsi gak bisa mlebu suwargo, dicap lho sanak turune angel dadi wong apik. Iku tugasnya cah wedok-wedok iki lho noto. Iku namanya al-qanaah, triman. Wong triman iku tandane tata kramane apik. Iso sandalan gapit ya sandalan gapit. Gak usah katik niru tanggane sing iso sandalan jinjit. Kene waktu oparane iku kita sih budal petuk wong Inggris lho. Dokter sing paling canggih, paling pinter. No Inggris kono ngomong rene saiki wong Inggris gak wani sandalan jinjit. Kok ternyata wong sing sandalan jinjit itu gelis mati. Mergo gak ono keseimbangan antara sikil tungkak dan ngarep dan penyakitan macem-macem. Saiki gak wani. Jadi mlaku kudu serasi, iso ndadekno awet urip, gak kena sikil ngurin jinjit ngene. Aku dikandani dokter wedok sing paling pinter no Inggris kono gak tas ae bangsa ono rong wulan kepungkur. Ini pas no India dikandani. Nanti wong kono gak wani sandalan jinjit ini. Mergo jinjit iku mlakune lho mlakune ewok kabeh kok pikirane sliut ser akibate sar-ser pikirane dadi ana sumbere penyakit. Cara akal matuk. Dadi nek kono sandal jinjit gak payu. Wong wedok nek sambat tambah dhuwur jinjite tambah gelis mati nih. Iku temenan cah gak guyonan cah lan cara ilmu alam cara ilmu kesehatan nih diangen-angen Pak dokter lak bener lho bener omane Pak Gofur lak ngono jajal dokter angen-angen nganggo otak kup tombole kabeh onder dhe nok njone awak iki nok nggone sikil nek sikil makune jinjit terus ya jelas pikiran iku gak iso pas sumber penyakit sing akeh teko jantung.
walwarok lan wirai, wirai ku ngerekso awake diaren wirai. Ojo sampe nglakoni gak tepak yo, ojo sampe nglakoni kliru. Wong sing selalu ati-ati, jare wong Jawa ati-ati ku tandane tata kramane apik. Nek cara saiki warok ku ati-ati. Kuatir, kuatir, wong sing gelem kuatir ati-ati ku tandane tata kramane apik. Walatofah lemah lembut, kasih sayang. Tandane wong tata kramane apik maneh. Lemah lembut itu delok teko segala-galanya, mulai dari gerak gerike, omongane, sopan santune. Omongi ya boso, katanya nih iso iku sekolah iku diwajibno boso. Ini bahasa Indonesia cilik-cilik nggarai melete, apa ini bahasa Inggris, mbah ini dijak bahasa Inggris. Ngono wae. Tapi nih iso jolali, wong Jawa harus iso boso. Goposo iki salah sijine alat iso nglebokno swarga menungso. Gak ana lho nek donya wong iso basa gak ana kejaba wong Jawa. Go Jawa kakek-akek Islam sak donya iku nek Jawa. Gak ana bahasa Inggris gak iso basa. Bahasa Arab gak iso basa. Sing iso basa hanya basa Jawa. Cara Arab iki ngomong ring kakakne anta, ring adikne anta, ring bapakne anta. Ring Gusti Allah anta ya Allah kon Gusti Allah dikon-kon. Anta iku kon gak riko. Iku Arab iku gak iso basa. Bareng Jawa. Ngomoring adikne kon, Dik, ngomoring ngene kakakne, riko Kak. Ring bapakne sampean. Ring gone Gusti Allah panjenengan, Gusti ono panjenengan, ono sampean, ono riko, ono kon, ono ndika. Iki namanya boso. Boso iku tandane tata krama apik. Wong sing iso boso tata kramane apik, kadekane iso. Kene setujurin Darul Hadis mergo apa ta? Darul Hadis ringone kakakne iku boso. Apik iku apike ana aja dipek elek tok apike ana. Dadi kelas 3 ngomong ring kelas 4 boso. Kelas 4 ngomong ring kelas 5 boso. Sampeyan Kang, aja kon ring kakakne kelas 6 nang kon. Iware gak duwe tata krama ya wong ngono wong calone neraka. Dititeni lho bocah-bocah, aja nganti gak iso basa, khususe sekolah mualimin mualimat sing tau konangan aku cah Bojonegoro mualimin gak iso basa. Ono ae calon kiai gak iso basa. Gak aturan iki. Mualimin mualimat sekolah calon kiai dadakan gak iso basa. Tak takoni cah Bojonegoro. Iku opo-oponan kon iki? Ngene kok urip nok donya. Gak pantas babar belas. Jadi tani lo sekolah boso iku tata krama dan iku termasuk ibadah. Ya iku sing gare disenengi Gusti Allah. Ini ditakoni sing ngandhap pasak kaya wong Solo no takoni badhe tindak pundi Mbak? Oh, badhe tindak mriko lo Mas. Iku boso. Ring digo. Napa wae? Apa ring digo? Poponan iki. Biasakanlah ngomong boso, sing alus, buka tandane calon penduduk swarga, omongane boso, alus, ramah tamah, wal musa'adah lan cepet-cepet ngelakoni apik, jaman kaya musa'adah tulung tinulung ya kenek musa'adah itu, tulung tinulung ngelakoni keapian musa'adah itu kaya wong Jawa, ono ge omah, gerudu-gerudu, kersayan. Ono gawe sumur, gerudu-gerudu, kersayan. Wong seneng kersayan, tulung tinulung iku candane wong tata kramane apik. Seneng bantu tanggane, seneng ngrewangi wong liya, gak iso bantu awake, mbantu duwike. Jare wong Jawa tulung tinulung iki tandane tata kramane apik. Wadzarfu. Asale dzarfu maknane iku wadah. Maksudnya apa? Ya gelem nyukupi kebutuhane wong-wong liya. Iku maksud dzarfu. Ini ana tanggane kebutuh apa? Dicukupi. Nek ana kancane butuh apa? Direwangi. Wong sing siap ngene iki arane wong tata kramane apik. Wong tata kramane apik iku tandane ibadahe wis sukses. Wong ibu tata kramane pecalone suwarga wakil latu tomak lan sidike kepinginan
gak ngono kepengin, ngono kepengin wong sing kepinginan utoto kromone Allah. Teng pasar teko ngiler, pengen apa? Wo ana sewek apik gawean Cina. Ana jajane nak ngiler, kepengin wong sing kepinginan iki tandane tata kramane Allah. Aja dadi wong sing kepengin, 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 biasa wedok lho iki kepinginan iki. Lanang ya ana kadang kala. Biasane apa? Kancane sepeda nonton, mbokne diobrak-obrak. Kok ono kok sepeda motor kepingin. Akibatnya sajane mondok males sekolah bajak, bareng bajak keterak trek rasakno kono iki. Mujur te kepinginan cah, mbok iya, mbok niku kasile opo? Akeh lho bocah saiki. Mbokne ape dipateni gara-gara dijalui tuku sepeda motor gak gelem nukokno. Kene nggon panggonane lapuran kok. Ade gak percaya. Jadi kepinginan jan ora kancane iso ngono, sampean sing sabar, iso tuku besok nek sampean iso mergawe dhewe. Aja nodong mbokne kualat lho. Lali ta sampean dawuhe Kanjeng Nabi al jannatu tahta aqdamil ummahat. Sampean gak kira iso mlebu swarga nek gak diridani ibu sampean. Mbok iku menentukan swarga sampean. Dan aja enak-enak dumane ayu ndel-ndelno bar nemu pacar mbokne ditantang, mbokne gak setuju, lha kok disudingi. Lali takon biyen nang jero wetenge mbok sangang wulan plungkar-plungker. Gak ditokno dadi apa? Untung mbok sampean gelem ngeden, sampean iso metu pecotot coer-coer. Sampean coer-coer lali ta biyen gak disusoni mbok sampean bendino urip ta kira-kira. Mbok sampean bendalu ngedusi nyewoi gendong sampean tangisi lho kok tegone sampe lagi gak kondom mbokne iki menungso ta setan kaya ngene iki gak ngobres mboke oh sampean biyen kok gak disusoni mati-mati dan hati-hati tari mbokne nek sampe lagi wedok-wedok iku mboke oleh tagam mboke aku pe oleh pacarku iko sama setuju apa gak nek sampean gak setuju gak sido ae iku aran wedok temenan ya. Lanang ya ngono, ndel-ndelno demane kaya gatut kaca. Mbok iki ditantang. Dadi perkara temen lho. Hati-hati lho dengan mbok. Wa amma mailuha ilal ifrati wa tafriti. Anapun tae condonge ifah. Ilal ifrat at tafrit. Jare wong Jawa kenemenen lan kalonen kebanteren lan kalonen. Kabeh ku apike lak tengah-tengah tami mau. Kebanteren gak apik, kalonen gak apik, sing diarani tata krama apik iku balik mana ya adil tengah-tengah. Kaya apa? Gandhe isin gak apik, isinan nemen ya gak apik. Loman-klomanen ya gak apik, gak loman blas ya gak apik, sing tengah-tengah iku sing apik. Ane keterlaluan akibatnya dadi tata krama Allah. Wayah sulu mongko hasil mindu songko mailuha alkhir sopo ongso ongso. Ini ongso ongso gak ada titik E. Ongso ongso biasanya gelis penyakitan setruk. Kaya apa? Malah akibatnya sikile sek waras tapi gak iso gerak. Motone sek waras gak iso ketip gara-gara ongso ongso. Wasarohu jari wong Jawa ngerangsang merong gerangsang wal-wal kedual kodok kadal diuntal gak perdulu esopo dilarak aja ngerangsang itu ngerangsang bukan kok ngerangsang panganan tapi ngerangsang pangkat wih sono kancane pangkatnya di tindai mana tindainya tioyoan pangkat ya arane gerangsang pangkat ya ono gerangsang pangkat kepengin diangkat jadi ketua sampai gak karuan nduko no ngalor ngidul sampai teko segoro kidul no ya arane gerangsang pangkat suwe-suwe akibat gerangsang gak deb isin gandwe isin hati-hati lo. Tata krama gerangsang ongso-ongso iku tata krama ora apik. Walwikohah
gawe kesalahan senengane gelakno atine wong. Lakon iku lho selalu gelakno atine wong ae, gawe kesalahan ning wong. Mosok cak kok bolak balik ngono gelakno kono, kono gelakne aja pisan-pisan gelakno atine wong. Gelakno atine wong iku alat, biasane gak suwe. Kena hukum karma mati dodok. Mergowong sing saman gelakno akan mengeluarkan bion-bion, gelembung-gelembung sinar merah dan tetap akan masuk nok tapak kaki sampean dan kapan-kapan saman akan kena perkoro, moro-moro ndelosor mati. Iku roto-roto mati gara-gara gelakno atine wong. Apa maneh kate ana wong kelakuane apik, aja pisan-pisan sampean gelakno wong kelakuane apik, malati temenan. Wong sabar, kelakuane apik. Lah kok sampean gelakno atine, gak kira suwe sih, paling setahun sampean geletak. Biasa mati moro ndelosor, gak loro gak apa, utawa mati karena kena darah tinggi. Iku mati gara-gara gelakno atine wong apik. Dititaini nok-nok disok sama nono wong sabar, kelakuannya api, gak tau gelak no hati nih wong, lah kok sama gelak no hati nih, oh, gak suwe sama nih daftarnya malaikat, bagian jabut nyowo, aku malaikat nang jabutan podo karo ngono, iku hukum karma lo, hukum alam dan tidak bisa dibantah. Walhu betul, podo wae saja nih iku. Lan kelakuan olo, kelakuan kotor. Wong sing sek katoe kotor kabeh kelakuane, iku tandane wong tata kramane olo. Kudu diteni saiki sampean mulai latihan. Didelok toko pakaian kaya apa pakaian pantese. Wong kadang-kadang gak iki. Jalak-jaluk ring bapakne ngumbah gak gelem. Jadi wong toto kromane apik iku senengane resik. Didelok toko pakaiane ya resik senajan gak anyar tapi katoke resik. Aku biyen duwe kanca cah jaman sekolah. Klambine kira-kira 5 wulan gak tau diumbah. Wah ngetowel, ambune kaya wedhus domba. Gak umpakat. Lah saiki ana cah ngono iku toto kromane ala. Wong banyu gak usah tuku nek pondok kene dilatih. Diresiki, diumbah, senajan oyokan gak apa-apa lah. Nek mepe sing hati-hati, ojo nganti keliru. Katanya nek pondok kelambine ditulisi jenenge. Ojo pisan-pisan gak ditulisi jenenge, nganggo sepidol sing gak iso ilang. Mergo akeh nek pondok iku seragam, seragame ewonan podo sedoyo. Nek gak ono jenenge keliru-keliru. Iku arane bocah teliti. Bocah teliti tandane tata kramane apik. Masih gak ditulis jenenge kayak kode. Dadi nek di PP bareng-bareng ono jenenge. Kan ono spidol sing gak iso ilang lah. Spidol chat. Satu pengurus duwe spidol sitok ditulisi kabeh. Sampe ketune tulisi jenenge jerone. Ketune putih padha. Kadang-kadang ya keliru, ireng padha. Wong gak teliti ku tandane tata kramane ono. Tandane wong tata kramane apik teliti. Itu kudung sing padha dititeni, dikei jeneng, ditengeri supaya cegak keliru wae kancane. Watabdir lan boros, boros iku tata krama Allah. Ayo blas duit gak dieman-eman tek, gak karu-karuan. Iku arane boros. Lah kaya apa gak boros? Orang Surabaya wae marung nok warung sing termahal nok Surabaya sekali marung 500.000. Padahal sing lanang penggawean mek tukang kayu. Sing wedok nglencer sak kancane sekali marung 500.000 ya apane ya? Coklek gegere bojone. Iku arane boros. Boros iku gak iso ngira-ngira penghasilane karo pengeluarane. Sing ngono pengeluarane luwih gedhe timbang penghasilane. Itu namanya boros. Khususe saiki wong loran iki. Wong pesisiran sing biyen sodok melete gara-gara segoro sing akeh iwake. Saiki gara-gara solar diundakno mari Yusuf kalah. Wah, dadi perkara. Enggak dadi perkara kaya apa ngasile iwak gak kena gituku solar gak cukup.
wingi wong-wong mantren tak takone oleh piro pak nek lunga pak angsal sak kilo mekan. Lah sak kilo kena gitu solan mboten. Gitu ku plongo gase gak cukup. Sampai yo polisi-polisi tak kandani, polisi aja dicekel aksakno. Mergo asline nek kapan alat prau gawe lunga gas iku larangan sakno. Dheweke gak iso mangan nek gak nggunakno lunga gas, ya salah lunga gas iku bantuan gak kena digawe prau ngono iku. Engko mundak polisi nek kualat sakno gak mangan mereka gak mangan. Sakno lah salah-salah diwasi asal gak nyolong wae tangga. Lah kaya apa nggunakno solar gak iso? Mergo iwak regane murah. Sehingga sing wedok itu kudu iso lho aja nganti boros. Iso ngatur cukupe kaya apa. Jendel-ndelno, katian sampean saiki masih mondok disangoni akeh. Dilatih supaya aja dientek-entekno. Latihan gak boros. Wataksir lan sembrono tandane wong tata kramane elek maneh kejaba boros sing Gusti Allah gak geduga jare kancane setan sembrono. Sembrono iku kaya apa? Lah iya wis ngerti ape ujian kok dadakan dolan ae. Ya mari bareng ujian ora iso, gak munggah nyalahno Pak Guru. Unjuk rasa. Ono tak sekolah gak lulus unjuk rasa gak isini-sini gak lulus ya gak lulus piye maneh saking gobloke nyatane sekolah nang pondok Sunan Derajat kene gak ono sing gak lulus iku ya lulus sedoyo nek saking mbuwelinge gak tau mlebu gak lulus ono sing gak lulus ana gak tau mlebu kok bapakne nuntut ring aku bareng tak takokno kepalane lha opo gak lulus iki Pak gak tau mlebu Pak sekolahe sedina mlebu limang dina gak mlebu ae bener nek ngono. Buat anak mereka segoro anakan kau ingin gigi opo kau aneh-aneh mai. Hati-hati lo cuy sembrono. Masa muda kau yang sampean untuk hari tua yang panjang. Tergantung sampean saiki nyereng opo ora. Cuy foya-foya pompong masih muda. Iku arane sembrono nama. Waria ulan rio rio ya toto kromo olo maneh. Nyuduh nyudono kepinterane nyuduh nyudono kesugiane nyuduh nyudono ayune sapa asu muni sapa aku kene mun sapa asu iku tandane wong tata kramane ala riya aja ndel-ndelno jare wong Jawa ndel-ndelno iku tata krama ala gak iso mlebu swarga la rata-rata wong ndel-ndelno muga sugih dhuwit muga ganteng muga ayu muga gagah pinter gelute menangan kaya Dursasana lho kaya apa ceritane ceritane perang Bratayuda sing mati pertama-pertama rata-rata sing ndel-ndelno sing sombong-sombong mati disiki walhatkah gawe kerusakan wono egere kerusakan ke kerusakan tandane wong tata kramane Allah gek kuwasa saithik gerdu-gerdu diobongi. Ayo cah nom-nom karek ngaku biyen nalikane sodok kuwasa gedung-gedung Golkar diobongi la opo gawe ngobongi gedung Golkar ku sombong gawe kerusakan tak kandani gak kenek untunge Lamongan gak diobong pasuran buyar Surabaya lebur tumpur. Kita aku ndelok tak wasi ya ibu mletene yo sombonge pecah nom-noman sak sampean-sampean. Hati-hati aja de melok-melok unjuk rasa. Ana tuban sing gak diobong kabeh. Ngono kuwi lho tandane wong gak iso mlebu swarga ya ngono kuwi lakone. Selalu gawe kerusakan unjuk rasa silakan madhep ring bupati kono nuntut jaluk apa. Sing apik tata kramane aja kok sakanane diobongi ngono. Sapa sing ngulangi ngono? Gak karu-karuan itu kan hatkah wong toto kromo nelek kan mahasiswa pisan rambutnya doa pisan wis salah rambutnya doa aku dewek ndelok rambutnya gak iso suri wis gak percaya babar belas wong toto kromo ne apik didelok mulai rambutnya wis ketoro mulai ketunane wis ketoro ketunane belesek merek malang wah wis sopo iki didelok toko modele wedok yang ngono didelok wedaane
Ditelok bengesane ketara kok wong tata kramane apik mbek Allah iku. Dari pakaian wis konangan. Delok ana gone televisi sing ngunjuk rasa rambuté gak tau disureni wabang kaya rambuté jagung. Lha ngono awake dhewe gak iso nata kok apik unjuk rasa benek ana negara. Mboyo isina ngono, syuting ngono. Delok lah ngono sing apik. Sing apik nek dadi mahasiswa. Sing tata kramane apik, unjuk rasa silakan demi kemajuan. Pengen unjuk rasa DPR silakan, tapi njaluk waktu sing apik. Ijin ring DPR, saya minta waktu hari ini atau kapan saya mau unjuk rasa. Saya mau laporan begini, tapi sing apik tata kramane. Ojo gedabrung-gedabrung Pak Trek gak dibayari. Ngono sing kebuanget nyewa trek jar aku sing ngongkon. Rasa aku ngongkon lapo gak enak gak tau melok-melok unjuk rasa. Kok iso ne ngono ku? Iku ana alat kah? Dititeni sampean kabeh penggaweane unjuk rasa. Gak iso mlebu swarga sampean. Kate sepeda ngepuki montor nok ngiringane dalan. Lho, titen ana kon. Ngene gak rido donya akhirat ne sampean kate melok-melok ngepuki montor nok pinggir dalan. Gak oleh ku ganti tata krama. Wal majanah kaya wong edian. Majanah akeh sae wong kaya wong edan. Pakeane kaya wong edan. Iki edan tawaras kaya ngene iki. Lah wong celana disuweki dengkule. Ayo karek gak ngaku. Klambi dioret-oret gak karuan tulisane gendeng tawaras ngene iki. Wedok pisan. Iku gak duwe tata krama kaya mengkono iku. Kelakuan apa ngono karep neraka kabeh. Iklah dicap no hadis, kau no hadisnya kabel lo sitok-sitok no kene gak usah ditulis nyuwen-nyuweni. Wal abad dolanan sing tanpa guna jeneng abad. Dolanan yo dolanan, tapi ngerti yo. Ono mongso sampe no kene dilarang. Nek kapan ono dolanan? Apa ring biliat ayo, pokoknya sek sekolah no kene masih gak mondok. Adik konangan main biliat dendo semen siji. Nek gak bayar berarti diutang no akhirat kan bayar besok. Jo nyalah no nek sekolah budu mugo tau biliat dadakan gak bayar semen. Ayo sapa sing tau biliat gak konangan keamanan terpadu bayar semen cah pumung durung. Mun dadi tagih mulai engkat besok no akhirat. Dadi perkara. Kenapa tanok pondok kene sing sekolah nok kene gak peduli bajak kok dilarang main biliat? Mun dak seneng judi. Seneng judi gak iso waras tambane ku angel. Kenapa sing sekolah nok kene kok dilarang keras rokokan? Pokoke sik sekolah nok kene dilarang rokokan. Mun dak seneng narkoba duwe entek. Nek kapan gak gelem nurut gak usah sekolah nok kene gak apa-apa. Ana penuntut wis buya mulai-mulai. Nok kene kakean murid. Sing gak nurut cek mulai, cek pindah ning gone dadapan ngono. Campur piyaman ngono. SMP piyaman kosong. Gak ana sing sekolah nok kene kebeken. Ana cek pindah ning SMP piyaman kono kandhane gak kenek. Tak kon ngalih rono gak gelem, kon rokokan gak gelem leren. Pokoknya gak nurut kecekel keamanan terpadu, keamanan terpadu iku wis siap langsung nyekel sampean jo kaget petugas. Ane gak dikar, gak dikereng iki cah. Dunya ini kudu kiamat buyar kabeh lan. Kapan dununge? Wis dititeni. Aja dumane gak konangan keamanan lho, konangan malaikat. Age malaikat kapok men iku. Iku abas dolanan-dolanan sing ana gunane. Bal-balan cek sehat kena didu iso dadi juara satu sak donya. Oh kayak lumayan poli gak apa-apa boleh badminton tapi bareng biliat itu sudang suding dudal dudul sehat gak oleh ndas ngeluh duit kalah pisan nah yo gak aruan pencak wis kamu pakat ayo sepak mungkur maju maneh lho nek ana maling godaken sepak nang maling iki ana manfaate abate dolanan sing ora ana manfaate.